Yayi Kolontoko. Apa? Usih to. Kowe ngerti wedokan kok terus biayaan. Wah, ayu banget. Yang tengah alas gung liwang-liwung nemu wedokan. Wah. Atuk, itu banyak ayu perdopo. Apa Mbak Yusoko? Ana wujud nyaksa loro, ana wujud nyaksa loro iki ngadang lah ide piye iki piye? Iki piye? Wes apa, Dik? Wedok loro ya tuwek. Nyiji-nyiji oleh nemu wong loro ra. Ditakoni apik-apik wae Mbak Yu. Kowe sapa? Kowe sapa praja kamu? Ngendi dang kamu? Takon karo aku iki Raden Mas Kolonjaya nata bata sedasa mangku wanita lima tanpa busana sedaya. Kolonjaya. Raden Wujudanmu buta kok ora nganggo Raden jijiki. lho. Raden Kolonjaya, Pak Raden Kolonjaya. Iya. Dewi Saka lan Dewi Pertapa arep lumaku menyang endi? Tobat dudu perkaramu kowe nakokke wigatiku. Ingkang bangku tak jaluk aku pengen liwat dalan kene aja ngedang-dangi. Ora kena mbacut. Ana syarate yen to kowe keduga arep kepengin liwat dalan kene. Syarate apa? Nadyan mati tak wujuti. Ora kok mati. Wah piye to? Penak kok mati iki piye? Matine ya engko. Ana syarate kowe kudu gelem ngladeni marang aku lan adhiku kowe sak kloron kudu gelem ngladeni aku karo adhiku Kolontaka. Tobat. Mau nono winten ora bakal sudi ngladeni nang dapurmu melane iso. Kowe kudu bisa nglangkai kumandaku ya to keduga. Kowe kepengin tak ladeni. Wah, lha edan tenan. Wah, edan tenanan. Piye apike kang kapake? Oh, kowe ora gelem ngladeni karo aku rudo bare peksa. Mlayu ya, mlayu. Wah, gara-gara kowe kok. Ki ngono nek kowe ora cenanangan rak ya gelem kowe mau. Ngrong-ngrong atus lah. Oh, lambemu ora. Terus piye iki diuyah kok piye? Oh, aja mlayu. Ya jagat pangesungara. Pawatuna. Kula wonten dawuh. Menapa menika putra siswa Paduka? Nggih. Oh, dasare wujude buta. Mau gedene raja macam. Buta loro ming kaya tok. Ki mama mlaku wong loro wis kaya pengedram karo pendemung. Yai. Munggah Ndatulaya nganti Ndatulayane oyak. Katimbalana nggih, katimbalana. Mlatur kangge prayogi. Nggih. Kisana. Aja ngira ingsun tumampu yekti sawung sepisan iki ingsun wani. Sira kuwi sapa lan saka ketidanggamu? Nurawin pasang kaliman tapi trebene ngeledoni tumawang tawang tawang linepat ning tolak manusinuwun. Kece-kece wali kece satat setan wali kobra. Bujleng iblis lanat padha. Menawi sang Prabu Andang Udmate ingkang abdi kula siswanipun Bapa Prabandurna ingkang kleyang kabur kanginan kendang keparatan tanpa papan tanpa dunung kula ingkang abdi pun Kolonjaya sinuwun sira Kolonjaya ha iki senes Kolonjana saneh banjur ingkang mburi Kong tetian kala Rudra Waspati Raja Dewaku pitepangaken sinuwun pilih Paduka Sudi mestani dhateng jasa kula pun Kolontaka Kolonjaya lan Kolontaka ya iki ngendikane Bapa Durna
sira sakloron saguh mateni marang para Pandhawa. Aja kok Pandhawa. Nadyan wong tuane Pandhawa sabdine Pandhawa kula sagah mejahi sinuwun. Yen nyata pancen saguh Budhara diragi. Senika. Bareng samangke kula badhe nganti dhumateng para sata Kurawa sekelas papat. Badhe kula kanthi kinarya mlampah lampahe peninggal dipun Kalonjaya mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Hati-hati aja kowe bocah cilik. Prastata paduka badhe kula suwun pangestunipun sinuwun. Marem den manah kula sampun pajar awit nampi sabiyantunipun Kang putra siswa kekalih. Oh, lah dalah. Sinten sing mboten marem kalian Begawan Durna? Wong arep lairan men parake tenggen kula. Lair keguguran. Wah. Jare kok gawe mareme wong. Sing marem malah mbokne ora kok anake. Sampeyan menika, Pak. Nuwun sewu, Nggih. Anggen kula utusan dhumateng siswa kula menika. Daya-daya namung badhe damel srana ringgipun para Pandhawa. Sampangke sami temandangipun kalmula ingkang sampun kula dawuhaken. Kala wau sampun kula aturaken ing ngajeng. Bilih para Pandhawa kedah dipun timbali sewiji mbaka sawiji. Supados para Pandhawa saged ringkih, saged pisah kegiatanipun. Isaken dawuh. Kula kinten kaya wis purna jejipan pasewakan Pamandarya. Kula wonten dawuh. Samangke supados nglempaken barisaning para sata Kurawa kinarya mlapat tindakipun yaksa kalih Kalonjaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh. Kemarin kula nyuwun pamit miwah buparo kang padha sibuk. Samangke ing senedya kuntur kedaton. Non ngestaken dawuh nggih. Kemarin kula nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Pamandarya. Purna katin mananggilan. Arya sang nata kundur kedaton sluk saking dampar jon knapit gambaran gading kadharaken sang janing para banjedi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabon. Kawis tinggal tindak nyosang Sri Naranata. Lamun Janandra candrane pindha Jawata kang kairing widodara widodari. Sikra kang balata mingal perang campa sangya ngadali nertade twelating kota danyanggung mangun sang nidi minjang sang aji mijil aladenya ngedali wos
Yayi Kalantaka, apa Kakang Kalanjaya? Nggone awake dhewe nampa dawuh Sang Prabu Duryudana. Kinen gawe Sraya lan Karti Sampeka. Patining para Pandhawa kudu ditindakake kanthi bener becik. Pandhawa kudu disowanake mring Raja Negara Ngastina siji mbaka sawiji. Aja nganti cicir Kurawa kudu dikanthi tumuju menyang negara Ngamarta. Banjur samengko keparenge Kakang Kalanjaya kepiye? Adum gawe Yayi. Iya. Awake dhewe samengko keduga mlebu ning kedhaton negara Indraprastha. Banjur para sata Kurawa panggaweane kudu ngirigodha marang para kawula sartane satria-satria Ngamarta. Aja ngasih digawe tentrem kahanane nanging gawenan karang abang sartane biyu ana bathang sayuta dening para sata Kurawa. Ya ngestake dawuh Kakang Kalanjaya. Banjur misa apa nggone para sata Kurawa lan awake dhewe budal ora ketang sambung apa cala lintang tumlayat kali budal dina samengko iki Yayi. Anggra susumbar mawalindra bumi gonjing kemaludha kuntur katok pamam sang jala nidhi. Malah dalah watani dawuh. Ora panggih ngadang barisaning para sata ora gathul ngono. Siwa surta yudha wawamu ora pangling Kurawa arep tekan negara Ngamarta mesti arep gawe kisru. Lah kowe ngerti karo ancas tujuane para sata Kurawa. Mula tanggep lumrah yen to kowe ora basa ora tata krama karan wong atuwamu Ngastina. Dasar Prinyoto ayu. Yen to Kurawa arep mlebu wewengkon negara Ngamarta Gatotkaca sing ora nrimake apa apamu kena mlebu nang kudu nglangkahi satare kudu iso nugel janggane Gatotkaca babu Babarawa lena main dapat tempat data meningin marganing batimu singa lena prapteng lalis Siwa Surta Yudha mati kowe.
kowe. Oh, ana wong tuwa wani. Ya. Iki As. Oh, mati. Hip. Ayo. Ah. Oh. Mati aku. Oh, ya. Ya. Setan. Ora gelem medhot kowe. Yo, ayo kowe. Sanjak kowe. Sini om meduna nek wani. Mati kowe. Kakang iki piye, Kang? Lah kok dadi bubar mawon kaya ngene Prasata Kurawa. Salang tunjang rebut ujung. Piye kaya mangkene kanane iki Kakang Kalanjaya? Aja kuwatir Yayi. Tak kira awake dhewe ora bakal kangelan yen to mung perkara ngebuyuki Bathang Sayuta ning negara Ngendraprasna. Bagone nom-noman ning negara Ngamarta wis digawe kisruh pikire. Wis digawe bingung budine. Keparenge Kakang Kalanjaya wi, Yayi Kalanda aja kuwatir. Ayo alon-alon diperpeki, dicaketi, sartane miwiti ngene awake dhewe bakal medhah negara Ngamarta. Tan samar pamoring sukma, sukma sinuksmaya. Winaya ngasepi. Oh. Wis nyaket risang yaksa kalih. Nalika semanten arsa ngucik negari Ngendraprasna ingkang wis tinilar dening para putra awit sangka kisruh ing kanan negari Ngendraprasna. Nalika semanten eling-eling negari Ngamarta dukunane negari ing kajiman Ngendraprasna ya negari Manamarta. Pramila sak mangke anggadhahi prabawa ingkang menjila. Eling-eling negari kang gawat keliwat wingit kemati. Satru mara satru mati jalma mara mesti dadi kawanda.
Ketadak wonten mendung peteng ingkang nglimputi yaksa kalih temah kendang kapracondang kuntal kaprapal sangkaya Kalanjaya lan Kalantaka wau. Woi! Wah! Woi! Apa ini? Woi! Woi! Wah! Woi! Wah! Edan ana daya pangaribawa sing gedhe yayi temana wujude mendung peteng limputi awake dhewe nganti ora weruh sangkan paraning bilahi wo lan ora mlayu katri pandan tenan wah matane ningsih saking kawontenan negari Indraprasta ingkang geger. Awit saking kridhanira yaksa kalih. Kocapa ingkang mapan wonten madyaning wana Krendayana. Lenggah wonten madyaning Sela Gilang. Nenggih Sang Dewi Kunti tali brata ya Dewi Prita. Nalika semanten Gyatin Trim Rudra kawaran bendu. Nenggiri Sang Dyayu Dewi Kunti tali brata ingkang wis kepareng linggar saking negari Ngamarta ing cipta Sang Dewi Kunti arsa ngupadi pepadanging ati kumarang Sang Rasmawinta adil tan bangkit pinambeng tansah nenutuh diri paran marga ingkang arsa tinempa mila milalu lampus yen to datan kasembatan apa kang silya tanajrih angambah sonya pringgo amung antut tumampak ing padha krenteking nala saya ratri datan kendel nggih nyulumaksana supe dahar tanapi guling kekesing galuh bantering surya datan rinaos temah manjing dadi tapane biar arahina wancine Bagaskara mangrang sang wayah umyong kang riweh Amara Waryanto anjalari lungkrah lesu lesah kendel sak ngadeping ban mandira ayo wonten dangu sang sayani dangu kepadi denya guling bauta ngrai tengkeng mampan wonten ing pasitran Gandara Mayit nenggih panginjawanting dewaning perkasaan nenggih sang Pandya Durga ingkang amrebeki kalanunggali Sang Dewi Kunti dadi guragapan Sang Ayu wau. Ingkang amuja Sela Gilang jinajaran randu alas cacah sanga kang sarta witing gurda kang jajar cacah sapta. Ana wigati apa Dewi Kunti ana wigati apa? Sewu lepat aturipun Kunti kula nyuwun pangapunten. Estunipun anggen kula mapan lenggah wonten ing Sela Gilang panglenggan paduka menika.
Awit kula namung kepengin ngupati wonten pundi pepajaring manah kula wukulun. Awit lair lan batos ikhlas manah kula pandya Betari. Sang Jewang Tata Kalana kalaya takut maringkut. Beto-beto. Yen to jeneng para nyuwun sabiyantu ya senjata pitulana kersaning panjenengan ulun Kunti. Ulun saguh ya nggih, ulun saguh. Inggih, nanging ana syarat seranane. Lajeng syarat serananipun menapa? Tartentu sinaosa kedah nyabrang samudra ngunggahi gunung. Kula sagah nglampahi ana syarate. Yen to jeneng kita kepengin supayane para Pandhawa unggul ning Mahabharatan ya perang gedhe Bratayuda. Jeneng kita kudu bisa ngaturake wujuding sesaji. Wujudipun sesaji iya. Sesaji kuwi mau ya ana kejaba wigati amung wujuding bekakak. Ya bekakak wujuding wedhus abang nggih. Wanudya tama ngambar arum sang kusuma. Menawi namung wujudipun mindha abrit tartentu mboten badhe kawratan lan mboten badhe kangelan. Samangke kula badhe utusan dhumateng anak kula pun para Pandhawa. Kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun wedhus abrit ingkang paduka pikajengaken bato-bato. Jeneng para mbuh ya mangerteni mbuh ya tanggap ing sasmita. Kunti. Satemene wujuding wedhus abang ingkang ulun jaluk kuwi dudu kok wujuding sata kewan wedhus ingkang wernane abang babar pisan dudu. Nanging mbuh ya lha kejaba mung salah sawijine perangane Pandhawa ya kuwi anakmu ingkang ragil ya ragile Pandhawa. Ingkang mijil saka Dewi Madrim ya kuwi Atmaja kita nyengaran Sadewa nggih. Menungso ora tatanan wujudmu dewa ning atimu tanpa beda kaya tadine pambegane iblis. Ora ana jamak lumrahe wong awet gayuh kamukten kudu ancik-ancik marang kuwandane Atmajaku dhewe. Ya senajan to Sedewa ya ragil kaya ora mijil saka gagarbane Dewi Kunthi. Nanging kae wis tak rengkuh. Tak openi lan tak tresnani tanpa beda kaya anakku dhewe kaya Pandhawa liyane. Nanging kena ngopo Betari Durga? Kowe iki wujudmu dewa nanging kowe ora kena dienggo patuladan. Taun ana windana aku ora bakal sudi ngupadi. Sartane aku ora bakal njaluk tulung marang Japura. Tobat. Jebul tinemune mancen. Ya pancen lahir batin nggonmu ngrengkuh lan Atmajamu ya Kunthi senajan to dikaya ngapa. Senajan to kowe nampik marang apa kang dadi panjaluke Betari Durga nanging pancen wis kuwi ingkang tak karepake. Ingkang mbuyala kejaba wigati amung ragiling Pandhawa sedya iki kudu dadi bekakak. Mula kang saka kuwi panjenengan lho bakal keduga saguh golek sarana kalika kowe mrene ya. Mawar mangawara-wurahan nimbali dhateng ing abdi pun nemben kalika kula nyadong dawuh Pandya Betari. Aja kaget ya nggih kalika samengko ulun ingkang nimbali kelawan sowan kita. Inggih.
Kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pandhu Bedari. Ya ulun tampa mbuyaler pangestu Namanana. Mangerti ya nggih apa ta sabeh bedene panjenengan ulun nglaramake kelawan sowan kita mban kalika ingkang mboyana iku jaba wigati. Jeneng kita mung bakal ulun utus nantani ulun dawuhi. Samengko supaya ning slupi sartane gawe pangreka daya kepiye carane supaya Kunti samengko sago ngaturake kemandhane Sadewa nang ngarsa ulun. Nek ngaten tetela dawuh Paduka Prasta samangke kula badhe nyuwun pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih kalika. Wong ilahing sekaring bawana langgeng lako teka dadi ora pati ndugamana beda kelawan padatan kang wis kelakon ora dat saben anakku wadon loro munggah ing percarabaan sukolan kowe Perdapa anakku Cahayu padha kanthi raharja sowanmu ngadhep ngersanipun Rama ing pertapan perang alas ya ana ngersaning ramamu Begawan Tambropeta nggih Saka lan Perdapa Nunamit pasang kalimantabe tinebina nyela duni dumawing tawang towang linepat ning tolak manun nuwun mangke Kanjeng Rama Kanjeng Rama Paremban saya melepat naturipun ingkang putra pun Saka sak manggengken kula sowan minggal ring pacabaan wonten ing pertapan Marangalos Bapa Penemben Bapa Dewan kemarang wilujeng sowan kula tinebina saking Rubeda cinaket nomring arah harjan kewango kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Penemben Tambropeta iya Saka tak tampa lewat pangestune wong atuwamu wae Tampanono inggih sedika sampun kula tampi kula gegem dadosaken jimat ndayani marang kasantosan gesangipun ingkang putra pun Saka iya Perdapa padha kanthi raharja nadyan ingkang putra pun Perdapa wilujeng sowan kula Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sandhap padha paduka ya Cahayu ayu sowan ngersane wong tuwa tatombo sembahmu Perdapa ora lewat pangestune bapak wae Tampanono sampun sanget anggen kawula mundi sabanjure apa to kang dadi wigatine Saka lan Perdapa dene samengko sowan ngabiyantara ing pecrabaan perang alas kene ana wigati apa sajak kaya-kaya ingkang anggonmu sowan kaya-kaya nganti mring masemon kowe gayuh apa nggih Cahayu batu cetha samangke Paduka Kanjeng Rama Penemban Tambropeta sampun ngawuni kaliyan sampun pirsa bilih sowan kula menika nggih gegayuhan mesti wae ngono aku iki jejere wong tuwa kudu bisa mangerteni marang kang dikarepake dening anak ora dadi matura inggih Kanjeng Rama nuwun sewu saestu sowan kula menika kula mung badhe nyariosaken Kanjeng Rama namung badhe nyariosaken bilih sampun wonten 3 ngari kapengker ingkang putra pun Saka menika ngimpi kowe ngimpi inggih apa pasumenanmu kula ngimpi kula nyumpena dipun cokot wujuding kula Kanjeng Rama la wong kaget kok dadak mbandemi piring barang piring diuncal-uncalke sangka kagete rasaku kowe ngimpi dicokot ula inggih kula ugi nyumpena dipun cokot dening wujuding kula menawi nyokot dhateng
Jasatipun ingkang putra pun Soka wujudipun ula ijo. Ingkang nyokot kula wujudipun ula dumung. Ngimpi dicokot ula mangka bareng. Nanging ulane beda. Soka ngimpi dicokot ula ijo. Perdapa ngimpi dicokot ula demung. Aku ya ngimpi dicokot ula saron. Panjenengan menika wonten-wonten kemawon nanging elokipun kawontenan Kanjeng Rama. Wujudipun ula ijo kula kipataken ula malik wujud. Salin wujud dados wujudipun ula sawa. Lho. Gedhe banget kuwi. Semanten ugi kula. Kula dumung kula kipataken malik rupa dados wujudipun ula Dagrama. Wela mbebayani. Mboten saking mriku. Wujudipun sak mangke. Ula kula kipataken nical wujuding ula dados wujuding ula sendok. Semanten ugi kula. Ula kula kipataken dados wujudipun ula kathok. Nanging lae kawontenan Kanjeng Rama, ula sendok kula kipataken badar wujuding satriya bagus. Kamangka sareng kula suni priksa sinten ingkang dados kasihipun piyambakipun blaka pilih. Piyambakipun menika satriyaning Pandhawa inggih ragiling Pandhawa. Satriya ing Sawojajar inggih menika pun Raden Nakula. Ula kula kipataken nical wujuding ula. Badar wujuding satriya ingkang kekasih Raden Sadewa Kanjeng Rama. Sang Hyang Tata galana kaya takut maringkut. Sionya kang mawingis-wingis wingis kura rupa reka kiri latala jebule reke ngrembug nger sukolan we Werdapa. Ora sandadak kowe bloko ning ngarepe wong tuamu, aku wis ngerti janjane kowe njaluk supayane kowe didhawuhake dening satriya kembar Ngamarta ingkang aran Raden Nakula lan Raden Sedewa. Betobat. Ora saniroke. Senengane kok kuwi laga-lagian kok didiroke. Keduga sampe Kanjeng Rama sampun priksa mawon dados legat ning manah kula. Kanjeng Rama sampun wuninga menapa ingkang dados gegayuhan lan gegimbulaning manahipun ingkang putrapun Pardapa. Ngerti wae. Wong ngimpi dicokot ula kuwi werdine bakal cepak marang judune. Ya wis. Aku ora bakal duwe wenang supaya mambengi marang apa kang dadi kekarepanmu saka wadene Pardapa. Ya mung wanti-wantiku yen to sak mengko kowe cah loro ditampik tresnamu karo sing jeneng Raden Nakula lan Raden Sedewa. Oh, aja ngluputke marang wong tuamu. Nuwun sewu menapa samangke kinipun padu Kanjeng Rama Tambra peta sagang gayuhaken satru kalih menika. Ora mengko siki. Watak sing dadi watak saka anake Begawan Tambra peta kowe kudu bisa nglungguh opor bebek. Ayam kula nggih purun. Lho. Anak pendhita ki nek doyan le madang. Mula lemune ra jamak-jamak. Aja-aja engko Raden Nakula ya lemu. Mboten. Wonten Mas menawi menika Raden Nakula menika mboten kok teges lemu, mboten kok teges kuru menika mboten sedengan. Oh iya. Kaya sing nyaron kae. Nek kae setanting kok kae. Kada batuan nika mawon. Lajeng sampeyan wadu sagung gayuhaken Raden Nakula. Kowe kudu bisa nglungguhi opor bebek, teges kowe kudu bisa mentas awake dhewe. Ya jagaya kowe. Lho.
mentas awake dhewe teges mentas apa-apa iso ngrampungi perkaramu kanthi pribadi tanpa gandeng marang wong tuwa. Yen kowe gelem sartane kowe sagum budidaya ya mangkat upatine dhewe rasa dadak konggonan karo wong tuamu. Bantu panjenengan ngaten. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Ke wong tuwa sing kepiye anakku dikekayuanku aku meneng bae ya tak jambangi saka katuan tak sawang saka antariksa kasembatan apa sing dadi kekayuane anakku Saka lan Merdeka. Karangabang yonake utang mati lodira kang nembur eka siji diwata manunggaling rasa gagak rimang muni bangun ana weteng tutubang yana padang tuturina Yayi Kalantaka apa usik to kowe ngerti wedokan kok terus biayaan. Wah, ayu banget. Nang tengah alasgung liwang-liwung nemu wedokan. Wah. Gosek diteliting kok kek iki panjal maning demit. Oh, ora gagas. Awake dhewe padha-padha li demit. Umpama pancen kuwi demit. Tur narjanta wujude demit nek urung badar ya enak-enak wae. Wah, cangkemmu nyemelangi. Apa nyemelake? Cahayu mandeg. Atuh Panyayi Werdopo. Apa Mbak Yusaka? Ana wujude nyaksa loro, ana wujude nyaksa loro iki ngadeg lan awake dhewe piye iki piye? Iki piye? Wek sapa, Dik? Wedok loro ya tuwek, nyiji-nyiji oleh nemu wong loro ra. Ditakoni apik-apik wae Mbak Yu.
Kowe sapa? Kowe sapa? Kowe sapa praja kamu? Ngendi dang kamu? Weh lah. Sajake rada gentho iki wedokan iki. Rada gentho men. Ana wong wedok kok pawakane pawakan lanang ngene iki. Wedok ya ayune ya gagah jelita. Gagah jelita ngene. Ning ora apa-apa. Kowe ngarep apa mburi? Aku mburi wae aku. Kayake cocok dhewe karo aku. Rambute lurus nek sing ngarep rambute keriting kok aku mah aku. Nek kowe mau aku wae. Piye-piye ditakoni malah omongan dhewe-dhewe dememeng ora wis-wis. Iya, Cahayu. Dinok doblong sayangku. Takon karo aku iki Raden Mas Kalonjaya Natabata sedasa mangku wanita lima tanpa busana sedaya. Kalonjaya. Raden Wujudanmu buta kok ora nganggo Raden jijiki. Lho. Raden Kalonjaya, Pak Raden Kalonjaya. Iya. Sing mburi sapa? Nah, aja terus birahi ngono kuwi to. Kowe iki kok alon-alon. Takon karo aku. Ya iki Pak Prabu Kalontaka. Pak Prabu Kalontaka. Iya. Kalonjaya lan Kalontaka. Iya, bener. Oh, iki apa nyeget lan lakuku. Ora nggo sik kowe sapa? Aku Soka. Sing mburi kuwi aku wae kowe. Bagi aku Sing mburi sapa Cahayu? Aku Pradapa, adine Mbak Ayu Soka. Wah, Kakang Adi Kang pas Kang. Iya. Iki ngono apa pedutan sika Dul Malioboro? Ayo aneh-aneh ora. Dewi Soka lan Dewi Pradapa arep lumaku menyang endi? Tobat dudu perkaramu kowe nakokke wigatiku. Ingkang bangku tak jaluk aku pengen liwat dalan kene aja ngedang-dangi. Ora kena mbacut. Nek mbacut tak emplok. Ana syarate yen to kowe keduga arep kepengin liwat dalan kene. Syarate apa? Nadyan mati tak wujudi. Ora kok mati. Wah piye to? Penak kok mati iki piye? Matine ya engko. Ana syarate kowe kudu gelem ngladeni marang aku lan adhiku kowe sak kloron kudu gelem ngladeni aku karo adhiku Kalontaka. Panodjaya tama ngambar arum sang kusuma beto paunana winten ora bakal sudi ngladeni nang dapurmu mlane iso kowe kudu bisa nglangkai kumandaku ya keduga kowe kepengin tak ladeni. Wah, lha edan tenan. Wah, edan tenan. Piye apike kang kapake? Oh, kowe ora gelem ngladeni karo aku ruda paremeksa. Mlayu ya, mlayu. Wah, gara-gara kowe kok. Ki ngono nek kowe ora cenanangan rak ya gelem kowe mau. Ngrong-ngrong atus lah. Oh lambemu ora. Terus piye iki diuyah kok piye? Oh aja mlayu. Dara apa crita kakangku? Suduk gunting tatu loro. Paribasan ngethok driji lan desan dengkul. Sebab wi durung ana trontong-trontong sleng pepadang.
ana ngendi dununge Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata malah sak mengko kadang muragil. Ya kuwi Sedewa lunga mongko tanpa pamit. Wah. Kresna kakangku. Werkudara piye? Nendaraturku ora sah nuwuni dawuh Darma Kusuma kakangku. Nggone utusan kelawan awake dhewe ngupati ana ngendi dununge Sedewa. Kae bocah sing murang tata. Murang tata lire? Sependak-pendak ana rembuke wong tuwa, mesti bocah kae sing nyentulani. Mula nendaraturku ora sah golek ana ngendi dununge Sedewa. Lho, ya gak iso ngono ta. Sing jeneng Pandhawa kuwi kudu jangkep 5, ora kena godhang, ora kena punjul, utawa ora kena kelong. Terus karemu piye? Diupadi. Prayogane ngupadi ana ngendi dununge Ibu Kunthi? Banjur ngupadi ana ngendi dununge Siragil Pandhawa? Yo Yen siswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan Ketiwasan Sinuwun Ndarawati. Kakang Semar ana apa? Melayu-melayu sowanmu tumuli nglumpruk ngrangkul marang aku. Ketiwasan mengkiri yen sampean mapan teng mriki. Lah kok mboten mapan teng Datulaya Prajanegari Ngamarta niku sebabe mergo aku ngupadi murcane Bibi Kunthi ingkang sepisan. Ha iki Ping pindhone aku ngupadi ana ngendi dununge Sedewa. Mengkiri yen. Wau niku Ndara Sedewa rawuh teng Karangkadempel niku. Lho. Yen ngono saiki Sedewa mapan ning Karangkadempel Kakang Semar. Lah, mboten. Ngomong sing tenan tak dugang. Sareh to, Gus. Lho banjur mapane Sedewa ana ngendi Kakang? mengkene yen Ngawuni ngono kula tak crita riyen. Niki wau Ndara Sedewa rawuh teng Karangkadempel ngendikane diutus kalih para Pandhawa ngupadi wonten pundi. Dunungipun kang Ibu inggih Dewi Kunthi Talibrata. Lah kula nggih menyayangkan nuwun sewu wong Ndara Sedewa niku sanes atmaja asli. Saking Dewi Kunthi sanes bocah ingkang mijil saking go garbaning Dewi Kunthi Talibrata. Lah kok teka diutus golek Dewi Kunthi. Wong ngendikane diutus kalih Pandhawa. Werkudara, apa Pandhawa ana utusan kelawan Sedewa? Ngupadi ana ngendi? Dununge Bibi Kunthi. babar blas ora ana wong utusan. Wah, mbok menawa pancen kuwi mung rekod dayane Sedewa. Bocah siji kae ora ana wong dawuh senengane mangkat dhewe. Basa didhawuhi ora tau kok jeneng ngestoke dawuh wong tuwa. Mengkiri yen to. Nika dadi seling surup rembuke. Kakang Semar wonten dawuh. Sayekti Sedewa nggone lunga saka negara Ngamarta kuwi ora kok diutus dening para Pandhawa. Terus Nanging pancen Sedewa oncat linggar saka negara Ngamarta tanpa pamit. Niki tenan apa pripun? Lah monggo niki wau. Dewi Kunthi pun rawuh teng Karangkadempel. Lho. Iya apa? Iya apa? Sampeyan ki senengane kok ora? Nggih, nyata rawuh teng Karangkadempel. Ning nuwun sewu, le rawuh Dewi Kunthi niku kanthi sloga ingkang beneh lan ingkang padatan. Monggo rawuh teng padukuhan Karangkadempel niku kanthi sloga sing abrit bergadak niku Mas Suryane. Kaya udu diri sejatine. Wekasan Ndara Sedewa disanjangi kalih Dewi Kunthi. Sedewa lunganipun ibu iki yekti mung golek srana kamenangane para Pandhawa. Lah wekasan cekak gampange Bibi Kunthi utawi Dewi Kunthi Talibrata menika nampi dawuh saking Yang Pandya Betari Durga. Inggih pun Pandya Betari Niken.
Nampi dawuh saking Betawi Durga ngendikane nek Pandhawa pengen unggul ten pabaratan perang Gedhe Bharatayuda kedah mbekakak wujudipun wedhus kendhit. Wedhus kendhit menika angel padine. Monggo sampeyan ngupadi wonten wedhus. Saya adoh. Nah, ngono sewu, pertalit sakniki mundhak. Jawa mundhak niki kula ganti solar. Mergane nek ngiwa sithik niku mungkin tekan Gedhong Kuning. Terus sing Gedhong Kuning ngiwa mungkin ngidul. Pun jangan ngomong kentekan bensin delalah kentekan bensin teng Sargem. Bare bagus mampir ngisi bensin kalih. Nah, mungkin serang karo kanan. Oh lah. Dara, apa? Kakang Semar le matur karo merem. Wis ben. Mboten, nek mboten lae merem mboten iso nikmati. Nek mboten lae merem niku. Nek lae merem niku penghayatane lho. Gerakan pokok gerakan. Sareng merem mbok iso melek bol banci. Iki dadi nek arep nyambut gawe ngono niku rasane nek ora di. Mara-mara kok plak-plak. Lho, iki sak geleme dhewe. Oh, kaya sak geleme dhewe kok. Sari, Bos. Pripun? Delon iki bapakmu ki. Ki, bapakmu ki delon. Umur ki nek ora di kurang ajar karo wong tuwa. Niku jebule Dewi Kunthi ngendika, sik. Mau tekan ngendi omong aku? Mbok sing ngomong kowe kok ora. Ngomong ku mangkene iki ora disambi turu. Dewi Kunthi ngendika nek syarate Pandhawa menang menawi mbekakak kuwandane Ndara Sedewa. Werkudara. Yo, ayo. Walah sikak. Linarak Sang Raden Sadewa dening Dewi Kunthi kepanjingan Jim kalika nalika semanten dubi sumurup citraning Sang Raden Sadewa dadak sakuling manggih kapandhuk beda ring katresnan nenggih emban kalika wau. Ratuangan enggal-enggal nagar pandan mon saratinon lerek kakonang surem sorote tanpa diang jebul tinemune wujuding Jim ingkang dia ngangslupi angganing Ibu Kunthi. Coba Raden Sedewa teko piye Agus ya ampun.
Kaya kula mboten kuat sampe kudu ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ing abdi pun kalika. Oh, kowe kalika. Inggih, senes kalikong menika senes. Kula pun jim kalika mboten samangke niat kula menika badhe ngruda pariwisata panjenengan lho Raden. Kula badhe ngruda pariwisata panjenengan. Ning jebul tinemune kula kok malah dadi kesengsem kaliyan Raden Sedewa. Kowe kesengsem karo aku, kowe tresna karo aku. Inggih, leres kersa ki Raden, ngladosi dhateng kula. Ya aku sagu. Ngepek bojo kowe aku sagu ning ana syarate. Menapa syaratipun? Megengon napas. Nalika semanten sang emban kalika ingkang wis kepareng amegang napas awit nampi dawuhipun Sang Raden Sedewa nalika semanten ing pengangkah arsa dipun suwuni rupa dening ragiling Pandhawa dados sakoling mangke ana perbawangan gedhe nerak sang jim kalika mekasan kontal tebih areng ngedel mlajari Sang Sedewa nalika semanten wis kepareng ngunduraken dhateng Sang Jim kalika ingkang sampun kepareng mijil saking angganing Sang Dewi Kunthi Talibrata kocap nalika semanten ingkang kekalangan malaya nenggih Sang Mahardi Kengrat ya Sang Hyang Bathara Wenang dahat kami welasan amulat citraning Sang Raden Sedewa Kyong Jawan Lamanjing tunggal sajiwa lenggah madaning singgasana dadya dayaning Sang Raden Sedewa wau Yata laruta saking gudha sang kuru kula yen tan mutusa sang Sri nah iku semanten ingkang ngramyang ing antariksa nenggih Sang Mandya Betari Durga abrit bergadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siung sakculaning warak mesestutu ing Sang Pandya Betari kaya singa kang weruh kidang nadyan ning paningal wis sumrep lamun tetelenging singgasana abdi Sang Sadewa wis bareng lenggah Sang Hyang Bathara Wenang parandene mangke mobal babarengan pesun ingkang datan bisa sirep dupisak kebiaran Pandya Betari Durga enget sabdaning Sang Girinata lamun bisane ruwat datanana kang kacintraken lamun ta wis pinanggih marang waragile Pandhawa inggih Sang Raden Sadewa ato itu bangun kula lelo linali saya kadri adres mara marang risang kadirate ya dek ya rate ratune wong cakra kembang saya kusuma asih maring kawula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Raden Sedewa ya jagat pangestu ngoro teka iki ora pangling Pandya Betari Durga ingkang sekawit bakal ngruda paripeksa lan bekakak kelawan Sedewa lah kok sak mengko nglumpuk inggih Raden nuwun sewu sawang kanggen kula dawuh kelawan keng ibu inggih menika pun Dewi Kunthi Talibrata kinarya bekakak ora
Raga Paduka Raden Sedewa sakmangke kula emot sabdaning Sang Girinata. Bila sakmangke saged uwal sukertanipun ingkang abdi pun Betari Durga menawi saged pinanggih kalawan Paduka. Banjur karepmu piye? Tumuli sakmangke sekawit mobal babal ingkang nepson kula. Anggen kula badhe mejahi dhumateng Paduka Raden Sedewa prasasat kadya dening Siliram Tirta Wahyu Suwindu. Manahipun ingkang abdi pun Betari Durga. Banjur karepmu merepeki kelawan Sedewa apa? Tumuli samangke kula nyuwun Raden, kula nyuwun dhumateng Paduka kula nyuwun dipun nicali menapa ingkang dados sukurtanipun ingkang abdi pun Betari Durga. Kapure samangke kula saged manggih ayom jiwa raga kula gesang kula saged tebih saking Rubeda Raden. Iya. Yen to pancen kowe kepengin ndak ruwat marata diaki. Tatanen rasamu tumung kula marang kang ngagawe jagat. Iki istanken dawuh Raden. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama Sudamala sirna temahayu hayu yuwana pinanggya. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnaning kang suker saged suka kang binuka. Binudidaya langgenge dirga Widodo. Lana Subasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek Sandala wis tampis tupes ing tapa brata. Hayu hayem temahayom. Kang hambek Prahala lebur awit kersaning dewa denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya. Awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane. Ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata Anjejangkung yekti ya iku Sang Hyang Prabancana. Ameses prahara gedhe aweh daya sagung gumelar kabeh titahing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan. Gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padha nyanyunari kalbu ambuka salira ing tingkah. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ala temasirna ing Jawata wasisane. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang asipat diyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah laloya hayu hayem hayom sakabehe Pandhawa Betari Durga. Kalih wis pinurwa purwaning hangga semedi maladening manjing jroning alaming aluyup piyak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa nalika semanten manjing jagating rasa pangrasa cipta sing panwusirna kang kalingan mus kaliling nyata langut tanpa tepi
semimpentel ing kalbu pambuganing warana nenggih liyep layaping aluyup pindha pecating semena kang dados musuh ping rasa jati sawanglikna jroning gesang sangat molir Laknyana kadi tumetes ingkang tirta pawitra Raden Satya wis nandhake daya kang daya dayane aji pangruwatan maring Sang Pandya Betari Durga nyayah toya embun ingkang marentul ing pepatran teman kawo sambirat mara sukertaning Pandya Betari rumambat meningi tirta marta waradin sarandung handho nyeblak blendenging ngamurkan dadak sakuling manggi ana juting sulak pepadang mijil saking graitaning Pandya Betari Durga saksana ruwat wujuding raseksi wedana mening lir barlian kababar selagane titah jalma wantah nenggih Sang Bathari Uma Ridu ngawur mangawur-awur-awurahan tengarane ngajurit gong magoro gong soto tekadya tetekadya butula Warman Sri ting turangga hesti ora pati nduga mana jebul sak mengku Raden Sedewa kasembadan ngruwat kelawan aku ya Betari Durga ya Uma Raden Sedewa ulun narimakake dene sakmengko wis kasembadan ngruwat marang jagatku sakmengko kabeh bangsaning jim lan kajiman wis padha bali papan asal mulane sakmengko wis mapan ana ing alam kelanggengan Sedewa dene sakmengko kayangan dandang mangure wis awujud taman ingkang kaya mangkono Betari Uma inggih iya mula kang saka kuwi gandeng aku bisa kasembadan mbok ruwat mula kang saka kuwi ya nggih Sedewa ulun maringi tetenger pusaka asma marang jeneng kita ya Sadewa kekasih Raden Sudamala ya Bambang Sudamala Sang Hyang Tata Galana kalaya takut maring kut kura rupane kakiri kiri Topet. Raden Sadewa samangke kula mriko badhe asung ngaturna marang ngarsa paduka sing Raden Sadewa lakon teka kula dipun bucal. Etan batu-batu etan. Sapa sing aku nyetem kendang batangan kuwi mah. Lah kok kula malah dipun amani daya kekiatan daya manten pekasan kula kontal tebi. Ya jagat pangestu ngara jim ngalika apa? Inggih. Karepmu apa? Karepmu apa? Kula menika nyumur pisang Pandya Betari Durga ingkang sakmangke keduga sampun saged ndika ruwat. Ya marata diagi tumung kula tak ruwat temah Bali. Mring asal mula-mulane wujudanmu. Matur sembah nuwun ratu.
Abdi pun emban raminten kula ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan Raden. Iya emban raminten tiba padha-padha anggonmu iso dadi wujud nyrengengeh kaya kalika kuwi merga nalika semana amarga keladuk nggonmu mitenah marang Dewi Ragu temah nalika semana disotke dening Sang Prabu Dasarata dadi wujud raseksi kaya ngono mang. Inggih. Kamangka saiki wis kelakon wujudanmu bali kaya wingi uni. Matur nuwun Raden, matur nuwun Raden. Matur nuwun. Iya aja banget nggonmu ngalembono lan ngaturke panuwun marang aku. Inggih. Mban raminten kula wonten dawuh. Gandeng kayangan Dandang Mangura wis dadi wujud taman ingkang indah. Sesawangane mula kowe tak masrahi kewajiban. Kewajiban kula menapa? Kewajibanmu supayane kowe tetunggu kahanan ning taman Dandang Manguri jaganen reksanen kanthi bener lan prayoga ngestaken dawuh nyuwun pamit Raden. Unjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok Prabu lho Dara apa iki kok dadi padha ngapurancang kabeh iki piye jeneng iki sapa sing arep disembah wong ilahing ya Kresna Ulun Tampa. Kok ngawur aku kuwi ra nyembah kowe. Hayo ra kena. Sampeyan iki senengane ora. Koko Prabu sampun kantos gadhah sloga ingkang kantos mekaten. Lho, mboten. Kula menika ngaturaken sembah bekti wonten ngersaning Sang Mahardi Kengrat Ulun Tampa. Tuweane mburi kon minggat. Ora minggat kok lakon tak ruwat saiki. Napa sampean pun sagung ngruwat monggo sampean dereng gadah putu. Ayo gawe sithik. Ngene kok ora. Mekaten Bu Kulun. Waduh kok Prabu kula menika malah mboten skeca nek kados. Nggih dipun skecakaken. Nuwun sewu. Makaryan kula menika dereng rampit. Nggih dipun rampungi. Nek mboten dipun rampungi, mungkin dipun dukani kalian Bu Guru. Lekas sampean. Yo Kresna Ulun Tampa. Ya, nggih mriko nek ajeng dirampungi kewajibane nggih. Nyuwun pamit kok Prabu. Ngatos-atos Bu Kulun. Ilahing ampun Mas Momo Sidem. Sekarang bono langgeng mulat sareng ngrusumane wrindi dina samangsa mangsani lir jalma ngilungada. Jarweh pusin aku ceng carita. Olo becik wis gumelar. Ya Kresna Ulun Tampa.
Samengko jeneng kita aturake bukti kelawan mandanun ora liwat pangestu ulun tampan. Ya Janaka ulun tampa. Ya. Werkudara ulun tampa sembah kita ulun tampani pangestu ulun tampanana. Samengko jeneng kita uga paring murun paringi pangestu keduka bakal bisa ndayani tumraping manggisangan kita. Semarake gendeng ora mer. Ya. Redu mawur mangawur-awur-awuran sewu lepat kula diagung mangaksami kula nglumpruk wonten ngajeng Paduka Raden Sediwa. Ya diajeng garwaning pun Kakang tak ngono. Ora dadi ngopo Cahayu? Cahayu. Ayo gunung kidulan kok ya. Kula nyuwun senjata pitulung Raden Sediwa. Ternyata Paduka lelananging jagat ingkang keduga saged ngorobaken bebeteng jiwa kawangitanipun ingkang abdipun Mardapa. Lho sik iki sapa? Iki sapa no? Pawongan mangka pasuryanmu ayu. Lah kok teko nglumpruk ning ngarepanku ana apa? Kowe sapa? Tepangaken kula putring mertapan prangalas kula pun Mardapa. Menika rayi kula pun Mbak Yu kula inggih pun Soka. Iya, kula namipun Soka Raden. Lan menika adi kula Mardapa, Bapak piyambakipun menika tresna gandrung saestu kaliyan panjenengan. Kowe tresna karo aku? Inggih. Nanging nuwun sewu saderengipun nampi katresnan kula. Lho, sapa sing arep nampa katresnanmu? Modar kowe. Yo, mari aku ya. Idep apa ujutan kaya seneng ya karo cangkemku ya, seneng ya. Sesuk tumbas ning Malioboro keh. Cangkem kok dituku ning Malioboro. Kula aturi nampi paswitan kula nanging saderengipun kula matur kekados mekaten. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika ugi tresna kaliyan kadang jengandika Raden. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika tresna kaliyan Raden kula nanging menawi kula tresna kaliyan jengandika Raden Sadewa. Bagong nggih, siap. Lho ngopo? Anu to? Mas, nek kula to? Kan ndak mriki to? Ah, nggih YouTube ngoten niku kok. Wong edan ora. Ah, mrene. Lho, sak geleme dhewe. Ana wong kok dicengkiwing ora. Lho. Hi, kowe. Lho gak mriki. Ane kok ora sampean ki kok. Niku jajak sing sampean goleki. Ana kok nganti ngrekasake wong gerang. Ana apa Bogang? Bakong. Bakong kok Bogang. Nun mangke Kakang Mas. Pawis ringkeng maponten sak pengering panjenengan menika tresna kaliyan panjenengan. Apa iya Yayi? Inggih. Kowe tresna marang aku? Inggih Raden Batu-batu. Menika Raden kula cetha sami kaliyan pasumenan kula sami Batu-batu. Padha ora ora ginggang sak rekmo. Ih. Via to kowe? Dede. Oh lah saya talent kaya ngono terus tak kira nek jenengmu Via. Dede Batu-batu. Dede kula pun Dewi Soka. Widhi.
Wede. Nek kula kok muni wede iki. Kula pun suka. Kowe suka. Inggih. Iki ngapa kok ya nakokke adikku barang? Apa ya tresno karo adikku? Lho. Gak ngono. Ora ngono karepku. Mriko rayi kula pun Yayi Perdapa mriko. Oh, Yayi sapa? Yayi Perdapa. Tak kira nek Yayi Galuh. Dedek. Atope sampeyan mriko kaya. Kersa nggih Raden, kersa ngoladosi ya yen pancen keparanging Jawata kowe karo aku dadi jodhone, ya aku mau ngari nglakoni. Ya, bantu seneng aku. Terus pundi Raden? Samangke kula nyuwun dipun maringi senjata pitulung kula dipun bujung-bujung dening wujudipun yaksa kekalih. Nama Kalanjaya lan Kalantaka. Kon tekan kene butane kaya ngapa? Sang Hyang Tata Kalana kalaya takut maringgut pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Kalanjaya kowe. Ha enak non. Pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulon. Ya tak tampa. Nuwun sewu, paduka pukulon kok ngucik bojone adik kula. Sampeyan kok nggembrik bojone bojo kula. Cangkemmu sing apik ning ngarepe dewa kira. Ha iya aku apik yon kok. Sampeyan lah kok teko sak mangking gandeng asta kalian garwanipun ing abdipun Kalantaka. Wis ora sado. Padha kok kan merdondi sing ora-ora. Kowe iki dewa. Kowe iki dewa lumrahe dadi dewa iki ning ngayangan ora kok malah dandan buta arep jatilan ngono apa piye? Waduh. Piye iki, Kang? Konangan kaya ya konangan ya wis badar. Nanging kula mboten mangertosi sranipun kados pundi kapure kula saged wangsul kadya wingyune. Inggih, sami Bu kula. Kados pundi sranipun kula saged wangsul kados wingyune kula bingung. Marta diake lemo rasamu. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirik genjang ing alis risang maweh gandrung ye astungkara sidam karing bawana langgeng nyata lantip wasising wicara Sudamalaya Sabdewa ulun ngaturake panuwun. Ih, kandela sami-sami pukulun. Yaksa kalih ical wujudipun badar sejatining wujud Sang Hyang Citra Nggoda lan Sang Hyang Citrasena. Iya ya Sudamala. Nuwun sewu. Ari kala semanten wewujudan paduka saged dados wujuding yaksa menika awit kenging soting Sang Hyang Bathara Guru amarga paduka kekalih menika angin jen anggenipun Sang Hyang Jatimurti nggih nyosiram jamas dipun kosoki dening para widodari. Inggih. Iya Sudamala iya. Mulane sesuk nek ana wong adus ya aja dinjen ning mlebu adus bareng ngono.
Ponokawan kurang ajar kae. Mulang sarak pakartine. Senengane anggepe apa? Apa kowe menawa? Ayo adus bareng yo. Gah. Padha lanange kok. Aku terus sareng apa? Wambemu ora ngok senengane ora. Yen mangkono ulun ngaturake panuwun. Ulun kondur makayangan. Sing atos-atos Bu Ulun. Antarja micil. Gong ora dienggo suluke ta. Antarja micil jroning bantole. Wataknya sisik melek. Putraku ing Amarta. Ngawur ora. Apa neh? Cakepan suluk aku ndek akeh banget. Satri gumunung mangremang. Makiri raro nanggana ronanggana. Apa neh? Ayo kowe kok sugih men cakepan to, Gong? Sugih kaya ora. Apa neh? Ombeng samudra temekeng wentis. Alon gulung-gulungan. Gegulungan, ha? Gegulungan. Anggon primban ngono kok ora. Nggon primban senengane ora. Sak geleme dhewe. Apa nah? Sitem permanem pramening prasewaken. Wadyagung tanpa sabu. Kaprapan sang nalendra tama mangom-mangom manangene lerwu sing tupa pini panca pepet toking pepet pekepepoting ayam kowe kok entuk cakepan suluk apik-apik ngono ki ngono hah entuk musik kok ngendi ayo saka primbon primbon ora miat langen ning kalanggian aklar pandamu jerat us. Lambemu. Kaya satri gumunung mangrempak. Aku sak kami kemekelen dhewe. Antarja kemicil. Ponokawan kan ora dibungkem cangkeme kok sak sak geleme dhewe ora. Senengane kok apa ora ngaturake panuwun Nyai Sedewa. Iya Pak Prabu. Tumuli sak mengko aja kesuwen marata diage racuten. Racuten Sang Mahardi kengrat ingkang mapan ing anggamu nyestaken dawuh. Satri gumunung mangrempak ing wadya. Gonjang-ganjing langit kelap-kelap.